Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi manna alaina bi rasulihil karim wa hadana bihi ila dinil qawim wasyiratil mustaqim wa amarona bitauqirihi wa ta'zimihi wa takrimihi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al-habibil mahbub al-alil qadril azimijah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Amma ba'd. Hadratal kurama wal fudala al mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, utaminipun al mukarram Romo Kiai Haji Ali Mazhar Fadl, Al-Mukarram Romo Kiai Haji Akrom, Al-Mukarram Romo Kiai Abdur Rasid, Al-Mukarram Romo Kiai Gusmi putra saking Mbah Kiai Haji Darso, ngeten nggih. Al-Mukarram Romo Kiai putra saking Simbah Kiai Sadat Munsarif Sadat ingkang dipun mulyaken Allah ugi ingkang sanget kula takdimaken wal akhos Mas Haji Nurul Furqon ingkang kula hormati, pirawuh derek-derek P3 semuanya ingkang kula tresnani, Guru Perbana yang tidak asing lagi niki saking Tempuran ingkang kula hormati, saderenge kula nglampahi dawuh saking Mas Nurul ken sinau ngomong teng mriki niki wau saestu kula mboten ngertos nak badhe dikan ngisi, mboten ngertos. Intine kula nggih sowan mriki rembuke apa ndonga balik ngono rumah saku. Langkung rumiyin monggo kula dherekaken syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kula panjenengan semuanya dicetak dening Allah, didadekno manungsa ingkang syukur. Allahumma. Mudah-mudahan semuanya kabeh niki wargane ayem tentrem mawaddah warahmah, solih solihah, alim alimah, tinebihno saking balak musibah. Muga-muga P3 nembe prihatin nek insyaallah muga-muga saged tambah barokah, kesang istiqomah ibadah mbok menawi suwanci-wanci sedo pikantuk predikat husnul khotimah. Allahumma amin. Assalatu wassalamu daimaini mutalazimaini konjuk di pangkuan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula panjenengan semuanya rina wengi ditulungi Allah, diparingi ati sing selalu mahabbah dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nutukno syariate Kanjeng Nabi, ngopeni sunah-sunahipun, sregep salat, sregep ngaji. Perjuangan Islam saestu do dipikirno sing tenanan, insyaallah benjang dina kiamat disafaati dening Kanjeng Nabi. Allahumma
nyuwun pangapunten di antara guru-guru kula wau jumeneng kula diparingi kursi iki sampean niku mboten hale jelas kenapa kok dikek kursi. Kula asline mboten pati seneng kursi ning ora seneng kok nek wis pancen pawaan ya diparingi ora usah digoleki, paham nggih? Alhamdulillah ngeten mawon. Wong niki intine ngeten, kula menawi kemutan Gus Ali Mazhar, kula kemutan guru kula Mbah Yai Fadl. Di dalam kepengurusan dulu pada erane Mbah Yai Fadl, kula kan sekretaris Mbah Fadl. Jadi Mbah Fadl niku piyantun sangat istiqomah, sangat istiqomah. Niku guru yang selalu tidak bisa dilupakan. Harlah di Semarang niku kula sak mobil kalih Mbah Yai Fadl. Mbah Yai Fadl niku mboten nate ngendika sing ora ana intine. Nak wonten intine ngendika, nak gak ana moh ngendika. Dateng jero mobil niku piyambake nyekel kitab. Kula ajeng matur piye wong nyekel kitab. Kula betah-betahno. Ning yo adem wong cedhak kiai. Alhamdulillah. Tidak tuduhi. Teng ngene mriku wayah-wayahe do dahar. Mbah Yai Fadl niku lenggah piyambak kula matur. Kula pundhut kiai. Ngoten iki piyambake niku unjukane mawon tak eling-eling. Dadi kaya jenengan niku nak dahar prasmanan karo kira-kira disuguhi niku milih ndi sampean? Ya wis ngono lah. Kuwi bedane kula kali Mbah Fadl gitu. Terus panjenenganipun Gus Musaddad Sarif. Mbah Yai Musaddad Sarif sangat istiqomah. Lajeng putrane saestu nek jenengan niku takdim kalih guru. Mula ing mriki mboten kathah sing tak aturke, ngeten. Kula rikala Gus Nurul niku mantu teng kene IPHI. Panjenenganipun Simbah Haris Sodaqah kalih Mbah Yai sinten ya niku? Sing ndonga niku. Nggih. Demak pripun nggih P3-ne ngoten. Langsung jujuk nembe Riyadhah Yai kula ngoten. Lha kok penak men kok Riyadhah. Lah pripun niku carane nek ngeten iki? Di mana ada akibat pasti ada sebab. Niki kudune diemot-emot. Kula mboten matur kathah. Guru-guru kula panjenengan, syekh-syekh panjenengan sedaya setunggal Al-Maghfurlah panjenenganipun Simbah Kiai Haji Maimun Jubair. Saestu Mbah Yai Fadl, Mbah Yai Abdullah Mukti lan sanes-sanesipun kita sedaya takdim. Jangan sampai mboten takdim. Indinge piyambakipun jelas milik ngurip-urip P3 krana Islam. Dan mula kanthi ngoten. Tenggene kitab Kifayatul Adqiya dayipun Imam Nawawi. Man istakhafa bi ustadihi ibtalahu Allahu bi salasati asya. Sing sapa wonge ngremehno gurune. Ngremehno iku cara bahasa inteleke pripun? Nah, mongko Gusti Allah bakal nyoba telung perkara. Tidak boleh tidak. Satu, kala lisanuhu, ketulesane. Ketulesane niku mboten kok wonge gak iso pidato. Ning ngomonge gak digugu wong. Ngandani wong niku bendal. Bendal niku ya bendal. Ngandani bojone gak digugu, ngandani putrane gak digugu, ngandani kaume gak digugu, ngandani umate mboten digugu, ki bendal. Mula nek ana gaman diantemno bantal kok bendal kuwi sing ketul mboten bantale ning gamane. Kenapa itu? Monggo kita angen-angen apakah kula niku njenengan sedaya sampun menghormati gurune, takdim karo gurune apa dereng? Nak pancen dereng, monggo kita introspeksi diri, monggo dibenahi.
Amin Allahumma amin. Nggih. Jadi ini nak Mbah Yai Maimun, Mbah Yai Fadol, Mbah Darso, ngeten iki piyambake pecinta P3 saestu, tokoh-tokoh besar. Terus Mbah Mas Rohan, Mbah Yai Haji Mas Rohan niku guru kula, kiai kula. Mula niku Mbah Akram ora rawuh teng mriki niku otomatis. Menawi jenengan takdim kali guru-guru, kok jenengan nong parte ora padha gurune. Ki kira-kira gurune ya mboten duka ning kira-kira ridho apa orane. Ngoten lho Mas Teni. Eling-eling. Wong kula niku wis tuwa. Umur kula niku 60 tahun kurang 2 sasi Pak Yai. Tak hitung. Timbang hitung duit rapati ana. Nggih, paham gini nggih. Eling-eling. Mula sampean niku duwe guru, duwe ulama. Satu, rikala khaulipun niku jenengan rawuh, yen sowan. Matur karo Guse, kula dibagi napane Gus. Napa akuane, napa sone, napa dos pundi, menawarkan aja malah ora teko. Amin Allahumma amin. Sing nomor kalih, wong sing gapah gurune menyakiti tidak menghormati gurune. Nomor loro, cobaan dari Allah, nusya mahafidho, gampang lali ilmune, lali apalane. Tenggene pondok pesantren, tenggene tajwid, tenggene nahwu, tenggene sorof, tenggene Al-Quran lancar sekali, tapi ternyata kita di tengah-tengah masyarakat mudah lupa. Apa meneh nglakoni, lali kok nglakoni. Itu disebabkan karena tidak menghormati, gak mulyano guru. Niku eling-eling. Eling-eling iki cara nggonku ya. Eling-eling. Ya Allah. Sing medeni niku sing nomor 3. Waftaqarra fi akhirih. Niku ana sing maknani fakir ing dalem akhire. Fakir ing dalem gesangipun, ana sing ngono, ana sing butuh goleki gurune ing dalem akhire. Kita bisa menawi ajeng mlebu swarga diproses teng padang mahsyar. Tidak mungkin orang goleki gurune, mboten mungkin. Mula nak teng donya tasih gampil, nak sedo makome teng pundi, makbare teng pundi, monggo kita ziarah. Tak tasih sugeng monggo kita sowani, gampang golekane. Tapi nak tenggene padang mahsyar jelas mboten gampil. Mula kanthi kaya ngoten mung kadang-kadang muni ngene, "Mbah aku ki kaya duit teko terus kaya ilangan terus ya lah." Masaku ora pati ana buta. Ning kaya nyatane kaya anger entek anger ana entek. Ngono iki. Gerap ngerti nggih. Jaki ngeten. Jenengan semuanya niki to upama dikek rezeki Allah angger ana entek, karo angger entek ana milih ndi? Sing tegas ngono lho. Milih entek ana, mantep ya. Kuwi nak cara ngene Yerusalem dempet niku malah gak ngono. Muga-muga durung entek wis milih ndi karo iki? Ya malah malih ngono kok. Ya Allah. Sing ngene mawon. Rebana niki ta kersane ikut serta. Lagokno mudah-mudahan menjadi doa ya. Tekno nyun sewu Pak, suarane kula niku karipan dalu Yai. Kula teng Todanan Blora niku mulih niku macat jam kalih nembe tuku griya. Ndelok ingok-ingok bojo wis turu. Ha kon kapakno wis turu. Ya Allah. Wis, basa kaya ngeten iki saestu pas pajak terus salat niku bojone kula turu malih. Kula ngalah masakno. Kula niku masake bojo nek bojone kula repot. Sekali-kali ngoten barang nggih. Dadi ngen ora ada kesombongan. Jebule ya kula ya butuh dheke butuh aku. Nak mesti padha butohe ngene iki ra ya padha ngertine ta. Ternyata kula mangkat motor terus ditatakno grek atos-atos Mas. Kula ngene iki bojo kula sing ngundang kula Mas. Tek ra lemu piye? Jajal piye ngene iki.
Ya Allah, kula niku mboten goroh, mboten. Teng ngajeng kiai-kiai goroh piye. Tekno kok saya aja mbok tendang sik. Durung entek muga-muga wis. Iki masalah rezeki lho. Aja kok utang urung tek wis ana neh. Tekno durung entek wis. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kita jangan menyakiti guru-guru kita. Jangan sampai kita nggapah karo guru kita. Mudah-mudahan kanthi mulyakno guru, insya Allah panjenengan diparingi jembar pada akhirnya. Jadi niki dianggap jenengan kok kaya-kaya P3 saya entek apa pikir ngono ya. Ora. Insya Allah cetha ki cara nggonku ya cetha. Mbah Yai dulu sing pondok sedo-sedo niku dawuh tak eling-eling mawon wong kula kampanye niku jenengan mangke teng kene Jember, kula teng kene Pemalang, teng kene Kudus, teng kene Boyolali. Kula niku tesih ganteng kaya Roy Martin biyen niku. Niku nyuwun sewu, munggah panggung ngono ki wah ya sagurung kata-kata niku wis dosen nang Basulin mending ngono. Saiki wis rawani ngelo-ngelo rawani. Ya Allah. Niatno lillahi ta'ala niku penting Pak. Sampan wudu ya lillahi ta'ala, salat lillahi ta'ala, perjuangan lillahi ta'ala, mula lillahi. Bahkan wong haji-haji barang niku ya lillah, wa atimul hajja wal umrata lillah. Kadang awalnya lillahi, walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Lillahi niku mesti ana. Lah mula jenengan sedaya bener-bener memperjuangkan P3 krana Islam, krana Allah, niki niatmu ditata sing saestu. Kita jangan membangun lahirnya tapi batine rapuh. Gedung niki nek ora ana pondasine, ana angin mleyok. Nyuwun sewu Gusmi. Kula mengatakan Gusmi niku bukan nyuwun sewu. Rumiyin metu niki mlebu mboten. Niku. Orang yang cerdas, orang yang jenius, orang kok bute mlebu metu mboten. Dia itu memfilter, melanglang buana, jebul yang benar tes, yang benar-benar ikhlas modelnya ngene oh kalau begitu P3. Makanya dia itu bukan ketua boneka mboten saestu. Ketua boneka niku nak pancen jenengan niku endingnya ora seneng ya ora rawuh. Nak terima sangu niku kira-kira ya pira to lah. Ora. Mula lillah niku faedahe kalih, eling-eling. Pira niku? Lillah faedahe loro, siji faedah ghoyah, nomor loro tamlik. Ghoyah itu adalah sejo niku ada tujuan. Kita tenggene P3 punya tujuan. Kita punya tujuan, wong sing ora duwe tujuan kuwi wong bingung. Mawon jenengan mlampah ngulon, apa itu mudi Kang? Mbah angger mlaku, kuwi omongane wong bingung. Wae apa ndi ngetutno sikil, kuwi omongane wong bingung. Wae pengen ndi? Aku pengen gedung tenggene rumah makan Kalijaga, itu punya tujuan. Alhamdulillah. Ngaso kena wong kesel nang tengah dalan, tapi tujuan mlaku neh sampai mriki. Orang ngerti takon, alhamdulillah. Sakniki teng radio niku sing gelombange ora pas niku dungokno ora kemresek, ora cetha. Lah iki sing ora cetha niku akeh banget. Mula senajan gerek loro, nembe loro kira Mas Bambang kalih sinten? Niku sing cetha. Cetha niku. Cetha dadi
Alhamdulillah. Jadi niki mangke melaksanakan kinerja mudah-mudahan amanah. Cetha dukung, ora cetha elekno. Ngono, amin Allahumma amin. Ya niku. Apa nih sing tenakno kita? Sing nomor loro adalah faedah tamlik. Sebenarnya langit bumi seisinya bukan milik kita. Itu adalah milik Allah yang dititipkan pada kita. Amin Allahumma. Kita sebagai simpatisan Partai Pembangunan niki ampun terus lah wis kadung kalah ya wis mboten ampun lah piye kok ora katon nang parlemen. Niki sejarah niku mesti insyaallah gak ngono terus. Alhamdulillah. Ngene tak dudoyan. Cara ilmu nahwu di mana ada sifat, di mana ada syarat pasti ada jawab. Ini ilmu nahwu. Sing sapa wonge ngene mongko ngene niku syarat dan jawab. Di mana ada syarat mesti ana jawab. Ana jawab mergo ana syarat. Tapi sebenarnya iku cara mriki pripun? Sakbenere sebelum ada syarat Allah sudah memberikan jawab. Yakin di Lauhul Mahfuz. Lah mudah-mudahan jenengan ampun cilik manah, ayo saiki pandai-pandailah kita menghormati guru kita, mantap nonong manah kita, ayo kita bergerak meluaskan mengembangkan Partai Persatuan Pembangunan biar benar-benar niku mangke mandadekno barokah. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes niki sing tak aturke ora akeh-akeh. Sing terakhir nyun sewu. Jenengan ate ngiringi kula teng pundi? Beli dong. Kali Pak Kisan nggih. Nggih, grupe Pak Kisan. Oh. Ngeten, Pak. Kula kali ngadeg mboten apa nggih. Nggih. Mudah-mudahan Partai Persatuan Pembangunan adalah terbaik dari yang baik-baik, terhebat dari yang hebat-hebat. Aku tidak menyalahkan, tidak ngelek-ngelek wong liya, tapi aku nganggep partaiku paling apik. Amin Allahumma amin. Saiki ngene. Jenengan diaturi unjukan toyo. Ini toyo baik. Toyone toyo sae. Tapi sampan emut an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairul ma ala wajhil ardi ma'u zamzam wa sarul ma ala wajhil ardi fatil barhut ila akhirih. Hadis riwayat Tobroni. Api-api banyu wi banyu jam-jam. Mergo banyu jam-jam niku bisa ngobati ya bisa margi biidznillah. Amin Allahumma. Dan sampai saat ini belum ada yang tahu berapa dalamnya sumur jam-jam. Mboten nonton sing itu. Ora pernah hasad, ketiga utawa rendeng selalu ada, selalu nyumber. Ora ana sejare macet sumbere mboten enten. Anggere sing do rawuh mriku ngunjuk, mulai nggembol, ngunjuk nggembol, teko saling berganti. Tapi tidak pernah surut. Alhamdulillah. Elek-eleke banyu berhut tenggene Yaman, cedake makome Nabi Hud alaihi salam. Kenapa kok elek-eleke banyu di muka bumi adalah sumur berhut? Mergo banyune iku kalau pagi hari niku seperti bangkai belalang, ambune bau niku yo bacin banger niku tenggene mriku. Lajeng dalamnya 250 meter, ambane niku ambane 100 meter, terus dilihat dari permukaan bumi niku terlihat hanya 30 meter. Hadirin rahimakumullah, kenapa kok bau sekali? Jebul ruwe wong kafir-kafir sing wis do mati dikelompokno tenggene sumur Barhut.
Jajal ning saiki do ngendika ngene. Oh, ngono. Ayo bareng-bareng yo. Ya. Kula teng ajenge Gusmi aku wah. Wis nek kene Gus. Juga diriwayatkan saking Ibnu Hajar Asqalani. Biyen ape ana wong lunga haji, sugih lunga haji, lajeng turah duwite, wong nggih ape nggih sangu jeh turah, titipno karo wong soleh. Dititipno karo wong soleh terus dheke berangkat haji, kondur haji, titipan diparani. Ternyata wong soleh mau wis mati. Titipane ora ana sing ngerti. Akhirnya bingung. Iki kayak lagu-lagu ora iki. Ya wis lagu-lagune kuwi marak ben ati bang ngarang-ngarang Kang. Pikir susah ati bingung. Pikir susah bingunge ati. Titip aku gak ana sing. Nah, ngono cerdas. Banjur sowan ngarsa kiai, njaluk dawuh lan solusi. Aja mbok terbangi. Wektune entek. Sowan nggone kiai. Kiai Mekah niku keterangane tenggene Kiai Mekah. Ulama Mekah. Akhirnya monggo pinarak Gus nggih, monggo diunjuk di dahar. Mula apike wong P3 ki tak delok. Niku anggo setiap ana kumpulan niku mejane ana daharane. Mula ora sempat istighfar kok wis ana suguhane. Niku dosane gogrok, meneh istighfar iki ana sogatane. Niku gogrok-gogrok kok. Alhamdulillah. Ngene Gus, singkat mawon nggih, wale wektele nggih. Wonten napa? Kula niku ape lunga haji duit tak titipno karo wong soleh yai. Jebule kula mulih malah wonge mati ora ana sing ngerti dos pundi. Wis ngene wae. Kowe tengah wengi engko nang sumur jam-jam. Nang kono celukno, angger kok njawab ya alamate wong soleh mau ahli swarga. Tapi nak ora jawab alamate ora ahli swarga. Wis jenggelek tekan sumur jam-jam. Ngono kan gelis ta. Celokno wong soleh, gak ono suarane. Nah, ngalamate orang swarga iki lah. Balik nang ngene kiai. Basa ngono pripun Yai? Mboten nonton suarane. Wis ngene wae kowe to bengi iki langsung nang nggone Yaman, nang nggone Fadil Barhut, celukno nang kono. Basa dicelukno tenan wong soleh. Ana apa? Ngene kok coba bantah. Wong urip nyelokno mati nek iso jawab to, ora usah mbok jawab. Ora usah mbok takokno, engko nak mengaji khol ya tak terangno. Nah iki engko malah kewengen kawanan. Titipaku nondi, titipaku nondi. Kowe aku mulai wis sampean wis mati. Kono tak kubur nang sanding omah. Engko duduk, ya wis, engko tak duduke ning aku tak takon. Jenengan kuwi to wong nang donyane ya ketok soleh, ketok apik, mula terkenal Pak Soleh. Lho ngoten niku kok jebul-jebul kok malah nang sumur Barhut, mongko iki kumpulane ruwe wong kafir-kafir. Tak duduhi ya muni ngono. Nggih. Aku ki biyen sugih. Sugih. Ayo bareng-bareng. Nggih. Ning aku duwe dulur wedok fakir. Duwe dulur wedok fakir, ora duwe ta. Ora tak tulungi, ora tak bantu, tak jarno. Jebul-jebul aku mati, rohku direndahkan Allah, rohku dihina dening Allah, dikelumpukno karo ruwe wong kafir-kafir nang sumur Barhut iki. Iki menjadi tolak ukur kula panjenengan sedaya. Lah ya amal wonge ya ahli gelem ibadah, genten kiambake niku ora peduli karo saudara yang fakir. Itu saja rekoso no alam kubure. Meneh kok didulur kok ora diopeni kabeh. Lah dulur ora diopeni, tangga ora diopeni, wong tuwa ora ditandemi, gurune malah dilarakno ati. Wis ngalamat cara nggonku ya ngalamat. Mula kanthi kaya ngono, monggo kita menjalin hubungan baik dengan
tangga-tangga kita, dengan ngene saudara-saudara kita, guru-guru kita, monggo kita benar-benar awit sakniki merangkak golek kanca, golek bolo sing niati endinge ngurip-urip P3 krana Allah. Amin Allahumma. Amin. Hadirin rahimakumullah. Dan iki upama kok isih ana wektu, ngeten. Wong niku kan nyon sewu nggih, kula dilebokno HP ning aja mbok YouTube lah. Kula niku teng YouTube niku kuwata sanget Gus. Ning mboten kula sing YouTube mboten. Ya wong-wong dong YouTube ngono ki ta. Niku kula malah kadang-kadang isin, "Yi, bagiane YouTube yi muni ngono ya." Ning padahal kula mboten YouTube blas niku. Kula pun matur, kula ki gak seneng terkenal, ora usah terkenal. Angger ngajine laris wis padha wae. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah saiki ngene. Bagaimana menghadapi wong sing angkuh? Lah niki nyon sewu. Wong sing angkuh niku to dicedhaki wonge gak gelem ngrespon, dingalahi ora gelem ngrespon, terus ngantekon salah njuk ngapura wae gak di ngapura. Niki solusine dos pundi? Dino pokoke nak ngene solusine pripun. Terus sakniki jenengan niku duwe tahu salah, jenenge wong ki ya entawat ya salah. Kadang-kadang niku duwe dulur, duwe kanca sing nang luar negeri, terus asing di WA, jenengan mboten saged nanti miskomunikasi. Solusine pripun? Niku pupung niki meh wektale. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melaksanakan 1 tahun dalam 1 tahun ping 6 kali dalam setahun sholat mutlak irdoil khusma. Sholat mutlak niku sekawan rokaat, 2 rokaat salam, 2 rokaat salam, dilaksanakan 10 Muharram. 10 Muharram, nomor kalih nisfu Sa'ban, nomor telune akhire bulan dina Jumat akhire bulan Ramadan, terus nomor sekawan dina Tarwiyah, terus nomor 5 dina Arafah, terus nomor 6 niku dina Nahar. Dina Nahar niku dina kurban. Niku melaksanakan salat mutlak 4 rakaat 2 salaman. Carane ana. Lah niku faidahe apa? 1 min ahwalil qabri, niki saged ngilangi pakewuhe alam kubur. Sing nomor kali saged ikhlas wong sing tau mbok sampan tau duwe salah, duwe kliru, kok ora iso njaluk ngapura, utawa duwe rival sing mau pokoke wonge kipo-kipo tidak mau baik dengan Anda, yang ngapura ya ora oleh, mongko dengan salat mutlak 4 rakaat 1 tahun 6 kali, mongko besok dina kiamat dia niku lila ki ya lila ridho. Dadi nek donya kipo-kipo moh ning nek dina kiamat ridho. Nah niki nyuwun sewu, iki membangun dalamnya dulu. Amin Allahumma amin. Hadirin rahimakumullah. Terus niki ngeten nggih, wong ndelok perjuangane sak umur-umur P3 iku gerek loro ya iki anjene. Ake iki ya Allah. Kula niku dadi aja nyalah-nyalahno kancane, ning sing baku monggo memperbaiki kesalahan-kesalahan sing ndadekno kaya ngene iki. Amin Allahumma amin. Sampan-sampan kita teng P3 angger niatmu lillahi taala, insyaallah berkah. Contoh, tak kei contoh, sing nyuwen-nyuwen iki contoh. Kula rumiyin niku dikan kampanye teng napa luar kabupaten. Kula niku mboten nate nyuwun sangu Mbah Nur Hamid, mboten nate. Kula ora duwe dhuwit niku untuk njaluk bojoku. Wong bojoku ki bendahara rumah tangga. Ngono. Iki cukup mboten Mas? Ya tak cukup-cukupno. Saestu disangoni pomo Mbah Nur Hamid tok nyuwun kei bensin ya tak tampa, wong nolak rezeki ora oleh. Ning nek ora mboten nate men. Pokoke aku niat lillahi taala. Upama aku kok nang nggone perjuangan P3 iki kok aku kok napa rezekiku kok ya delalah kok ngene-ngene wae, pasti ada di lain tempat berkah. Contoh, lah iki kok contone iki piye? Jenengan niku nyampun saya rikala Siti Hajar niku sa'i sofa marwa, marwa sofa, sofa marwa nganti ping 7. Ngira ngoten ta?
golek seceguk air untuk kanggo minum Nabi Ismail alaihissalam. Ternyata digoleki nganti 7 perjalanan niku wau boten pikantuk toya teng mriku, boten. Tapi ternyata teng gene sandinge Khidir Ismail. Mula nak jenengan niku aku nong P3 ngene kok krana kaya, jangan iku aja. Pokok angger tenanan lillahi taala, pasti keberkahan Anda nanti di manalah tengkei mulya Gusti Allah. Mbah, alhamdulillah tak dudoi. Aku rene rak mbok kon duduh-duduh ro. Nuwun sewu Gus. Kula niku terus terang mawon wong-wong desa. Kula niku bar ana corona. Bar corona niku kula macet niku 2 tahun. Mula kanthi iki rada imbas. Mbah Rusli nggih urip ora kadang-kadang ngoten niku. Niki tak terus terang mawon. Undangan ngaji niku biasane niku 1 bulan niku 50 rata-rata. Niku gerekan selawe, gerek 26 iki ta. Aku ya ora susah, ora. Ya menawa-menawa ya engko ya ana kemulyaan lah. Ngono aku muni ngono. Lah ngeten iki pokoke anggere ikhlas mangkat. Dadi ku jebul ada pertemuan besar di Purwodadi. Lho Mbah Rusli jeh urip jebule. Lah tanggal aku kebak neh, ngono lho. Ngono akhir iki ngono. Paham nggih? Tur aku toh niatku ngaji toh ora krana kuwi, gak niku rugi kula niku. Nak wong ngaji diundang nondi kok krana sangu, kuwi nak sangune kok sithik niku ngrumoh, rugi nek ngaji. Wis mbah kono kula kok tau tak upeni, sing ngupeni bojoku lah mbah kono. Aku teko-teko wis mbah kono aja kandha, sithik akeh aja kandha. Engko mbathek aku banding-bandingno, ora matuk. Ngono aku muni ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Upama kok ana kurange mesti ditambeli nang akhirate. Lah sampan-sampan kabeh aja nganti berubah karena keadaan. Contoh, sampan aja nganti kalah karo iwak segara. Iwak segara niku banyune asin, manggon nang asin kok ora katut asin. Itu artinya punya jati diri yang luar biasa. Wes aku mbok rubung asin, aku moh melu asin. Lah kuwi nek iwak asin wis mati iki, kuwi mergo diasini. Nek ijeh urip mboten asin. Terus sakniki langkah kita di depan ini mboten nenteng, wong gerek loro kok, kira. Pripun gerek loro ki ndo ingi menawa sing do turu, ayo do tangi. Asale sing do males, ayo saiki do semangat. Semangat memperjuangkan Partai Persatuan Pembangunan. Inggo napa niate golek ridane Allah, niate ibadah, insya Allah keluarga kita semuanya barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jadi sampan-sampan aja kalah karo mimi mituno, Pak. Sampan karo P3 gitu aja nganti kalah karo mimi mituno. Teng segara niku ana kewan loro sing jenenge mimi mbek mituno. Niku kiambake tidak pernah lepas, ora tahu pisah. Ono gelombang gede niku mimi mituno tenang mi yono, ono ombak gede aja pisah yono ya mi ya Allah. Ono terdampar nganti ke darat nong kisi ing samudra. Teng darat niku mawon moh pisah mimi mbek mituno niku gantil ngono iki, gantil niku. Nikulah prastya kesetiaan. Mula jenengan niku setia apa ora karo P3. Kalau setia, apapun yang terjadi, kalau memang ijeh niku asase Islam golek ridane Allah, jangan tinggalkan P3. Amin Allahumma. Tak duduhi neh. Aku kon duduh-duduh wae. Kula niku duwe kanca akrab teng Purwodadi, Mbah. Niku mbiyen P3. Basa P3 niku piyambake nyalon gak jadi. Terus akhirnya pripun? Akhirnya terus ngalah. Ngantek ngalah supaya krana ngoyak dadi iki mau. Senajan dadi ning ora nang P3 kok tegel ya lah. Ya Allah, monggo maune ya digedhekno Allah lewat P3. Jebul tak elekno mbok aja ngono Mas, ora dadi ora masalah anggere niku nyun sewu. Pokoke kehidupannya pada akhirnya niku naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan diparingi berkah keluargane. Amin Allahumma amin ya Allah. Wis ngoten mawon. Kula aja pisan-pisan metu saka P3. Ning nyun sewu kados Gusmi nyun sewu. Kula tidak mengatakan jenengan pernah keluar dari P3 mboten.
niku melang-lang buana memfiter oh jebul sing bener-bener mantep tur ikhlas ya iki P3 ya sakurene wae ngoten niku arti pilihan sing mantep amin Allahumma. Kula niku pas niku riyen P3 terus ana khitoh paham nggih ana khitoh NU niki sewu terus wong dodong PKB niku swara geger lah dempet P3-ne gerek Mbak Ruslin ngono iki ora apa-apa insyaallah iki ora trimo aku tok jebule Mbah Yai tak sowani saestu nggawa motor karisma kula iki pas ora di mobil nika tok parani ya wis mantap teng mriku alhamdulillah boloku jakeh ya Allah pemuda-pemuda jakeh mula saat niki sampean berbahagialah Mbah Yai Akrom rawuh artine rawuh mangestoni kula jenengan terus niki putrane Gus Mutazat Sarip niku rawuh artine aja kuwatir kanca-kanca aku insyaallah melu barisan depan alhamdulillah Gus Mik niku nggih muga-muga menjadi cemerlang ini ku nyuwun sewu saya tinggal di saking beriku niki orangnya berpotensi sekali ini orangnya niku sangat jenius iki kok kira-kira Dadi payung P3 mantep iki. Rawuh teng mriki mantep rawuh niku. Nyun sewu. Paham ra niku dah? Nah, niku Gus, nyun sewu Gus. Kula niku mboten kok nganggep jenengan sebagai peluru iki mboten. Mboten. Iki ora peluru-peluru ora iki. Pejuang-pejuang. Paham nggih? Nak peluru ngantem gabus ya empuk, tapi nak ngantem beton masamu peluru tidak babak bulas. Wis insyaallah ora peluru-peluru, tapi ini pejuang-pejuang. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wes ngono nduk jawab sampan-sampan monggo caranya kita mengembangkan di keluarga kita, di tetangga kita, di lintas partai pun kita harus mengembangkan niate golek kanca lillahi taala. Wes ngoten mawon mboten panjang lebar atur kula niki mangke ndak kedangon mula nyuwun sewu ing mriki kula matur semanten mawon niki mboten usah nganggo rebana-rebana malih. Soalnya rebanane niki wis kesel ngoten nggih nyuwun sewu tapi nyuwun sewu niki kula kritik baik niku jenengan ala Nabi sallallahu niku kalau memang pas ketokane niku kudune bareng ngoten aja diketok sik agek muni niku namine cara bis niku nak di stop kok set ngoten niku artine orisinil. Tapi nak urung diketok kok mlayu niku jenenge dol. Ngono rime dol. Nyun sewu. Ning insyaallah mboten dol. Amin Allahumma. Kula niku malah bingung dalam kepengurusan P3 kula teng ngene Demak aku mbok didadekno apa kula gak ngerti ya Mas. Ngerti. Kula niku mboten, kula niku didadekno prajurit siap. Kula didadekno peserta siap. Aku didorong ngarep nak pancen kuat ya siap. Ngono aku ora krana posisi ndak, tapi aku niat cintaku ke P3 tak niati lillahi taala. Pun paham nggih? Mudah-mudahan kita semuanya semangat hidup P3. Hidup P3. Hidup P3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu, doa ampun kula mangke Mbah Kyai Akrom napa sinten mawon. Matur suwun atas mawadhah hasanipun Rama Kyai Ruslin.